Wis, kaya kodhok, kaya kebo, kaya apa meneh? Oh ya sesuk tak karange sik. Ning arepku nek wong dadi karang. Aku bayangke Gustine seneng banget loh. Aku bayangke nek nganggo apa kambi renang terus ngono. Pot. Pot. Sip Mas. Nek aku kodhok tak uyuhi lho. Hah? Hah? Wah. Nek aku kodhok tak uyuhi. Kowe iki nek kodhok iki kudu kodhok sing nguyu bencok. Aku nek ora ngerti iki takon sik. Nek bencok iki nang wit-witan kae nek mabur karo nguyuhi. Lah kodhok ora bencok ya apa? Ah kodhok ya ora iso nguyuhi kok. Masa ora nguyu? Wong kodhoke ngene iki kok. Masa ora nguyu? Nguyu. Lah ya iso ta? Ning ra iso nguyuhi nek kodhok. Ya iso wae tak paske. Weh. Diane iki terus.